siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'azzabina fakazzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah iki tegese perkara khawaf tanah. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita biklan mae ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku utawa adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khulqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa lan kedustaane para nabi. Jadi tiang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhamil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasi lagi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ati ku mujud ora ana tangi sangka kubur ku mujud illa khuluqul awwalin kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik utawa bi'atu tegese dadi watake wong akeh wa adatu lan adate wong akeh wa manahnu lan ora ana te kita mu'adzabina lan wong sing bakal disiksa bakal dadi mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzab lan anane siksa fa ahlakna mongko ngrusak ingsun kaum ad di dunya ing dalem dunya birih lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami standar manane. Kadzabat gorono sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Qala lahum aquhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna niki dawuh Nabi Saleh, aku trokuna ana to ora napa nggih. Aku trokuna ana to den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene nal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin dalam boro-boro perkebunan wa uyunan boro-boro mata air wa ziruan boro-boro tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepae utawi kuncupe nakel iku hadimun iku alus latifun tegese alus layinun tur ngisami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pro-pro gunung mbok ukir buyutar hale dadi pro-pro omah tapi kena di omah farihina hale wong sing sombong kabeh batirina se angko kabeh fikira atin farihin hadikina tegese pinter kabeh tenan gawe ku apik kabeh Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa ati'u lan no ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amrul musyrikina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yufsiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane rusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslikhuna lan orang nglakoni perbaikan sapa wong akeh ditaatilah lan nglakoni taat ing Allah. Kalau padha jawab sapa kaum samud innama anta mesti te sira lan saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kastiran wong akeh. Hatta kula basinggo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi mengatasi akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fakti bi ayatin. Mongko nek ana sira biaten kelan ayat ing kuntala mun ana sira subhanahu wa ta'ala sing ngasih sing bener kabeh diri salah dika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirkun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqas sirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian nalma isanging banyu. Walakum lan berhak kedhi sira kabeh sirbuya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamasuha lan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuke lan elek fa kuda mongko ngalap ing sira kabeh apa aja bil siksa aja buya menapa siksane kina azimin kang gedhe. Maknane azimin gedhe iku mergo biizomil adabi sebab gedene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing nakoh aqaruha tegese nyembelih hak nako sapa badung sebagiane kaum samud diri dohum kelan persetujuane kaum samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum samud nadimina hale gedeng kabeh ala kriya ing atase nyembelih nako.
Fa akhadhahumul adab mongko ngalap ing kaum Samud apa adab siksa al maudu kang sing jadiana apa fi adab. Fa huliku to fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud inna fi dzalika la ayah maka aktsarul mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Pura Saleh. Napa Pura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi Sinten Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syuaib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran itang garaqamahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mun iki rumono. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk. Niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak ndamel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niku rumono tenan. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Tiru ana tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njenengi kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasiru. Iki ruwono tenan. Aja sampe kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi baru kaya tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi iku gadah tradisi keluyuran. Mulane bae Nabi ono sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammid. Summiya bi kusoyid litaqasihi fi biladi kudu atal qasiya. Darani kusoi mugo seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamu. Santri kok amben nopo? Keluyuran. Nanti kita agak kesempatan keluyuran, paham ya? Bukan aja duit ya keluyuran. Ben iso itibar. Tapi ojo kato, ojo Kalimantan, paham ya? Pokoknya keluyuran. Jadi keluyuran. Jadi awalam yasiru itu penting. Awalam yasiru, kenapa? Kulo niku
sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran. Iku pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan niku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenenge Kani 1 Bakhira, ana sing maca Bukhara Kani 1 napa Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Soalnya ulama di sini senengane kila, kila itu perkarane ana akte. Mulane kula nate debat nggih tiyang Wahabi, saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 dari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Tadi kan sakit toh ngangge hisab tadi kan sakit banget berarti mau sakit banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak ke sana mikir sebagai mulutan serta tahu pikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya apa begini? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakila tanggal sakmene, wakila tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal 12. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah kamu nih berjanji apa ono kepastian tanggal 12 kan ya wakila sampai nggih mboten. Wakila tanggal 9, wakila tanggal 12, wakila tanggal 8 macam. Sampai wis terlambat nyo ahli dia. Ibnu Abbas andarani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora. Nak kula ora. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahir mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Safar mulut. Pantes lah delokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Dar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro Safar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan. Melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mung swida. Sofa mau mikir mesti bangsa matematika mesti. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam tas, Mas? 4 atau 3? Mikir deh, Mas. Oh aku seru, anggar wong kusu mau mikir, aku seru apa aneh aku. Mulane aku mbek wong Jawa itu rapati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kena. Kelakuane wong Jawa ngono iki. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misale aku ngaji jam 09.00 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti ngurung cara kok kandhani hitungnya papat mesti. Kon hitungnya dene mesti 9, 10, 12 terus. Aku wis ero. Kelakuane wong ngene iki ero. Mau pertama muni papat. Wah, aku ero kelakuane. Ayo kudu tobat ya. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau
suwida. Paham sih? Ya nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 padha bojone ngomong ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11. Apa nih? Gak usah izin tenang ya. Santai lah ya. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Dia ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina. Saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge yo dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun Qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru. Lan kula nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadise Nabi ruyah, sing suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab yo diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu kanjeng Nabi Allah ku piye kan? Lah memang kamu kanjeng Nabi yo sapa Allah iku. Nah, iku kerja debat ngoten niku tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran yo ana Qur'ane, ruyah ilmune kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemung. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep yo mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire yang mau mikir, iya Pak Ba. Lah iya, kowe iku sembok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Jadi kilane kurang akeh, aku itu ulama, roh kilate. Lah mulane ciri utama ulama roh khilafake. Jadi sekian kemungkinan. Fi malam yujad fihi nafsun sarihun dalam hal sing gak ana nas sorry. Kalau nggak ada nasori, kemungkinan itu banyak sekali. Jadi kita tak takoi misalnya, Kanjeng Nabi Moro Medina itu tanggal 2. Soalnya itu sudah dilus Masehi. Lahirnya Nabi 507 pinter. Ngono Kabudu itu melok tahun pinter. Hijrah itu pinter 610 pinter ya. Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir tuh Mas. 610-an ya. Napa bi saya 610 bi sama. Bi saya gak jos. Bi saya 610. Berarti nak bi saya 610 di hijrah 600 ditambahi 13 lah misalnya. Iya toh gitu. Nabi dari Nabi ke Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud ngene. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kula tak crita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibul Bakhira. Rahibul Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak nyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Rabu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidzaron lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fa haqqala madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakwa ini sinten, ini anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Lalu tak kemana? Ini sinten. Ini anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab ini anak kula. Muantel Bakhira. Perkara semua alamat data itu lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten. Betul. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada, kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kabundut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Akhirnya diwambung. Barokah nguyu. Terus
Ora ibu kusara disaran ponak amu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai ke Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi. Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layak dikuna nanti kita tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jane terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tengene Arisa, Ilya, tengene saniki dari Israel, Arisa, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae harus duwe akeh. Suweneng wis bar terus ceritane. Ya ora apa-apa iku wae, Pak. Kowe gedeng ya kasut. Wis setuju bento kan. Qur'ane kok awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku tentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlakune ben bayang dulu nek gak yasiru ya ora iso bayang. Kalau kamu mlaku ben ono nazar, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mencerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin kitabu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'inillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wong e apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung. Iku wong Quraisy, Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Imam Syafi'i sampai kitab sing terang telu ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir? Kok mbok bayarmu sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir. Anak. Kue nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kuwe. Mau tak wis sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kita iso diobong. Tas itu. Jepuli berkitab itu bener. Entek dua Imam Syafi'i. Gara-gara bayar berlipat apa? Ganda. Lalu jadi ulama di Seusina. Nganti ngono. Kuwat itu lepol. Dia tahu darah ini kuapek. Sampai apa ngobong kitab. Mereka gak sesuai kriteria. Saya itu ulama Imam Syafi'i. Saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kalau ini jadi cita-cita aja, aku pengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan saya Ali Asobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti temu Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawat teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawat teng Sido Kiri, adalah kelompok sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu marhafid, ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi, kita ngaji itu subuh kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang tolak tisamsu, orang gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas.
Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihadnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning iki. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur enggak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til 11 itu. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya tapi tahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya. Paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul kita ora terpelajar. Pokoke nek kita hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lafaz falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku sesuai itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadat sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim sowaib, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kaya wong luyur ku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya ku apa beda? Beda-beda. Yo beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, yo beda cuacane. Disebut summiya bi kusayin li taqasihi fi biladi atal. Kanjeng Nabi ya sering pindah. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rikhlatas syita'i wasai. Wong Quraisy itu senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham ya. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham ya. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai kan. Aja kok mulai terus ning omah ra nampa. Jadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Ke wong Quraisy wong gerdakan sego duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggo duwe iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwe entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iki tapi teko iku nggo duwe. Iku sing dadekno at'amahum min ju'in. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki don. Wangsane Quran tradisional. Mungkin bukan jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta, diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta, bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati, misalnya, mati pailit, macam-macam. Nah sekarang, saya itu kan final saya banyak, ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem dek. Tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta.
Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 2 juta setengah atau wis 2 juta 200 kan. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Ah 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10. 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halang, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae berarti pinten 20 juta. Bayangno kebodhon macam-macam 50%. Itu 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan tak mulan ping 4 40 juta. Lah iya, barokah bek wa halallahu bai'a wa harrama riba. Toh kita ndek 100 juta. Nah nggo bek halal iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lho dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora utang munafik biasa wae. Iku kenake dek 40 kebodhon 2% wel. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halang yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah king Cina, iku Medina iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia kok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih." Kowe ora sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya itu penting cash, dia mau resiko duit juga uang. Biasanya tak kobal wong minam. Jadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu bi'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi saya mikir ngene ya ulama. Mustafa ra to. Pokoke sedarani, wah semangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis nyatet ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau zaman ngancam, mau riba dosa gede, iya banyak dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah, wa syarru anwa'il ma'si ku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor 1 goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok ku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Baik pula 10.000 kok 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu riba. Besane opo baik riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal keputuh mesti maksiat. Padahal syaratnya keputuh iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal keputuh sampeyan go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Yo riba itu dosa gede, tapi gede-gede ini dosa.
elek maksiat niku goblok. Tapi sampeyan ora nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean iso ora ngrasa pinter, piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak duwe penting, yo pinter ngono iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu ae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji sik ibu kadipule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Bisa bayang mau misalnya kemungkinan cash kebodhon sih ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nek tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 1 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Siapa ya? Wah, kakean dagang hitungnya kok terus. Tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta, 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan temen iki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% ya ta, Pak. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh lakone wong-wong misale. Mau sudah ya per bulan ya. Kebodhon 50% iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Ya kan ra sumelang barang digowo wong bayar semua transaksi. Cek. Gagal mulai ra ngarat usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kasih plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten to? 12 juta kan. Yo langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir riba. Terus rusak kiamat lah wis. Iya kok malah sing ngaramno riba ape mati yo. Tak omongi balana jenengan putus asa juk mati sing urip sing alalo riba to. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan apa mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu bisa dilawan dengan barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal hasil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek, iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Agar ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal. Mane ulama itu kudu mikir. Mau jaman kok sowani, mari iso mikir. Uwat mah. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune yo suwe-suwe. Mulane kasih Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Kedawuhe Quran wala musta'nisina li hadis yen sowan Nabi suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'tin nabiyya fayastahi. Nabi bocah kesanguan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah, aku kan gak Nabi, ngomong terus terang ae. Wah repot.
Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong noah. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane Dewi Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku, tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ora soleh, aku krungu hadayan ngomongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya, misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua dunya, disuwani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disuwani wong njaluk dadi nopo. Ono wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin nek dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula 1 juta kok ben saged nyaur dongan. Lha ngaku diutang 2 juta iso nyaur ora. Ya, iku udah diutang 2 juta wis ora iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayar ora iso nyaur. Awalane nek ana wong tuwa nabi ngomong ngalor ngidul inna zalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Lan aswa nabi sak kadare yo asbar yo faida qaidum fantasiru wala musta'difina hati. Mergo nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B itu napa? Tes. Nangis kalau sujud syukur. Sopan kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terang. Wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level malah. Ana kanan kiri woin macam-macam terus ora karo. Aku anu pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Wah, itu kadang. Iki kula paling jawaban, nah jenengan ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe saiki yakin nak bendere pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang akhirnya riba diharam nodo keberatan gara-gara secara lahir luwih napa prospek iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan bek ana sese ana tambahan bek menan. Wong pokoke kasih menan. Paham dilatih. Ya dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, yakin nak B itu luwih prospek dibanding nopo. Paham ya, terus kalau suwun boleh ngaji ku bil ilmi ya, sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh nopo? Fatwa semenengae ora fatwa marfuah. Mari nopo? Roh. Jadi barokah nguyur ku penting. Mergo roh napa perbandingan. Lan mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng nguyur. Lan disebut summiya bi kusoyin li takhosi di bila dikudo atal khosiyah. Diarani khosiyah niku maknane khosiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani hadro. Lah pas Quran cerita kaum Ad yo gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atimu ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi yo repot.
Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane opo ku seneng mek tiyang-tiyang urung. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunat saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh, ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane untuk film India jenenge padha. Umar Takur, Vijay, soe jenenge padha kabeh. Wong lan ate takleti ulama Mekah. Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing saleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah lho biasa katokan cekak. Tak kandhani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana tem ora aku do India. Mulane Indonesia ku ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Yen delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban, ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo nakal usule kira oleh protes wis. Pokoke adarane buka ora yo hukume haram. Lah kok ono? Iya yo ono haram, ngono tok wis kira sabuk jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do luyur tentu kan kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do luyur tok Boyolali tok Sragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Lah orang saleh do jurut do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia iki komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus saged tinggi biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Ya kono to. Paham ya sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita berpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, keringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin jam. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem sapa? Wah, mesti ning New York kelas tetep gawe toreko. Aku yakin. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata, sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal, itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mereka riyen sing betul Islam teng Australia tidak di kampung Ampel yang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang ini baru kayak tiang-tiang itu. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku wong luyur tiang geng Uzbek. Akhirnya Islam tentang Malaysia. Paham ya? Wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunat saihun. Saihun maknane tukang siaha iku kluyuran. Tapi mulai, jenenge kluyuran iku nopo? Kecuali ditekir boten mulai. Ya ono ditekir mulai kecuali saka kan ditekir boten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Ini yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja ora mulai cara barokah lha iku perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat wong apik iku siyahah fil ardh. Ya napa? Siyahah fil ardh.
Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim yang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Jika alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah iku. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wiri dizarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-Zam. Mergo dhewe cekungan paling napa? Allah gak duwe adat dhe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-Zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke nek ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekut-blekutuke banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Wah. Ben roh sampean ngono. Ya rada kuyuran terus digolek. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Mulane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa? Tiang situ. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhire do keluyuran. Keluyuran kok ari Sailia ketemu wong-wong ahli kitab sing ngunjungno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat. Niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab itu sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kulo setuju banget Imam Bukhari iki baru kaya piyambake yang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang yang mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham gitu. Karena penyakit itu. Apa jawabannya Hiraklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya, apakah bapaknya seorang raja? Kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus, apakah dia kalau perang menang atau kalah, kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi pangeran.
Lho misale nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kendel dijamin menang, asline rawani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana lillahi kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri yo ana ulama sing dipendapat ngono. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nek wis walah terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nggak teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal njen ulama iku. Kok bener ora wong pinter ngono ae ngomongin. Ya tombos misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo Mas, tak baturi kok sawedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel aja wani kapundhut demi Islam. Lah ampun nek kocar kacir, semuanti kata ya kula Rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi kentekan khilaf terus donga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala itasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumtikum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sawini. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen yo nakalan misale mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 salah-salah ku piro 3.000 wah yo berarti PD-ne krana Jibril rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku nulagu malakibat, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak. Nah, kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas iki pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi boten paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku so tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Malane riya yo nabi niat so, ya napa so kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khusus, nganggo Bani Kinanah, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Wala mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas suka. Kemarin soro Jawa wae lah. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja buahmu wedhu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicicuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Wah, iku pancen adate santri nabi kiai niku kok nyucup. Mereka santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucup diwolak-walik ngono misale. Mana kula ora tau gelem zaman Mustafa, repot. Wah, sing kesel kan iki jadi mergo jarang salaman, kesel lha piye. Nek diwolak-walik nek jadi mergo luwih. Ya pancen beda daerah gitu, ada sing Jawa Tengah ora usah, ada sing mriko ngono urusan apa ada. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Hiraku. Akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir. Iku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi. Niku wawancara dhekne kok Hiraku. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi. Menang untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham wis. Dadi menang. Lah mergo ngipine Hiraku iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraku raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngono iku. Tapi intine karo kae ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake tiyang. Nah, disebut alladzina atainahumul kitaba
ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian alamat. Yo baru kayak keluyuran, baru kayak silang informasi, baru kayak silang mengecek isi tentang kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi jadi Nabi musma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nadene Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Nah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah rata anggap anak buah kan ketua. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Mau hasadam menintian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad bagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam menintian. Bagi paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyuran. Tadi kalau suwun jinan keluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Medina, ya, kok Kalimantan terus disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ula tusadur rihal illa ila salatati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol kapilah. Tusadu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid Nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol tapi di omah lho maksudnya ora omah. Jadi laku satu rikal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, semuanya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, Masjidil Hadza, Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Pokoke sing murahan nggih sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lho sing kata-kata. Sak misore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Macam-macam. Umroh lemos Nabi personal di umat kowe. Lho dibule ana saiki to. Jadi paham dan terus meluyur itu penting. Lalu di antara wong apik utawa at-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. Saihun yo napa sing tuwaran napa meluyur. Tapi ya wau siapa sing akhire payang juru sing iso napa mikir. Payang juru maknane iso napa mikir. Mohon kula terusno ya. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalin ing grogro wong sing diutus. Qala lakum aqum Lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa hawati wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Iku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kala kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalina tegese apa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok itu normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek senenge ora usah kecewa, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh nek ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Wong luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutuhil
An ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas kita lan takunan laktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya wong diusir min baldatina saking negara kita. Terus nak kowe aman ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ampe napa usir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Kala Lutun ini sak temen ingsun ni amalikum maring amal sira kabeh menal qalina ngatasi wong sing ora seneng. Gudeng banget. Ayo mukhitina tegese sing gudeng. Aku ngusir lah, aku ora raimu ya ora seneng wong kok kelakuane ngono terus Nabi Lut. Aku ora raimu ya. Ngusir beneran wong raimu ora. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ya jelas. Wah aku kecing kowe. Lah sama aku seneng tapi aku tambah kecing. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe tok ya ayu. Tapi kadang ana sing hadis mune elek. Iku agak derane elek mesti jatuh. Lah apa kowe gak luwe elek? Repot. Lah nek ora derane bodho, apa kowe ora luwe bodho? Antale kowe orang wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe katang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono to. Ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nanti tak usir. Ya kok ora imu seneng. Masa aku betah tapi nang kene. Aku yo ora betah. Jadi seneng gak kowe nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono. Ya kepen kula sampeyan nek kanut kula. Nabi kanut sapa nang. Tapi itu pikiran ingsun. Naji ula turi nyelamet panjenengan ingsun wa ahlilan ahli kula mimata ing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing boten dislametno. Mulane wong aja bayang ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh ya kecolongan bojone boten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora selamat. Mari kita tunggu pangeran iki sedonga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora sambayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR kowe Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Sono wong kok GR ngono. Panas dene mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asmain, tapi ana illa ajizan fil qadirin kecuali bojone. Ini masyhur ya anak Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapate. Lah kuwi dicoba kamu dhewe. Parah meneh. Pasal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin kuwe sik. Misale kono gelem lan ora gelem apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon kok maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kono investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat akhire 10 juta kali 10 gitu. 100. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 1 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomak tak percaya. Tomak masine akalmu rodok janggal, ora pati kenal kok. Ya, tapi gara-gara tomak nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandungkan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina. Mane Nabi nanjungan naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kalau ngeten iki, Mustafa mbek kula nu nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng.
tertantang kepengin dadeni kanca. Tapi dia ini malah kuar-kuar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Dari ku anake gedeng jan, ndak nakal koyo bapake. Wes, kok ndi Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah, yang paling populer gini ku a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nek kula suwun, pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari diwaca, pokoke tak. Kula nek maca nang pisan kok. Tak ijazahi mau donga maca pisan nek arep bolak-balik. Engko nak kepengin macane terus keling Gusti, kula nanti maca niku yakin jenengan terus eling. Mulane boten perlu kula napa balen. Tak warai tak ijazahi. Nak kowe boten baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kata kiai sing nangis. Pertama ya dosa, Gus Bak kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora koyo sampean. Aku anggere bar ndonga iku jek eling. Nak pangeran iku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora sido. Gusti lho, jenengan seling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, njen kula mek kitab hikam setengah hafal. Mazhab hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihi ikhfal. Sing tenek dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali pamen go elingno wae. Iku mazhab hikam teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu ora eling terus kitab iku cek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kalau tawaf itu jarang dungu. Agar itu mau, Gusti jenengan ada saya balik menangis terus akhirnya tawaf. Kesannya kan sombong. Kalau kadang diprotes, apa kok nggak pernah doa? Sudah kemarin, sudah kemarin. Saya kita warai. Misalnya kita dungu sing angel-angel kan apalan masalah. Bah, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah itu tak waris pisan-pisan lah. Kalau saya itu mau naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Ya nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali cek eling. Gusti kula mun nate pas ngaji Gus Pak. Ndonga niku kula yakin jenengan terus eling wis ngono kok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku itu jarang ndonga. Anggere ape ndonga eling nek awal ku cek eling terus ra itu. Tapi makome wong ngoten-ngoten. Lah sampean ben rono maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah nuku. Tapi anu sopo ya ora roh. Lah nek donga sing apalane gampang wae sing ora usah meresota ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Timbang apal wae naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Terus sampai susu iyakum wa muhdatsatil umur fa ila kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin wah malah makan korban aku agar wong dituduh napa dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah 7 Lot anak Nuh ku anak Lot 7 Nabi Ibrahim Nabi Muhammad anak kue saya parah mendah foto GR kita tidak punya masalah oh Nabi ada masalah kalau GR kita tidak punya apa wong kok sombong kok matimu fil ghabirin ing dalam sing wis liwat-liwat aib bakina sing liwat kabeh akhlakna sing yo ngrusak ingsun napa jenenge Imro'ah maknane bojo. Tetes Nabi Lot akhirnya garwane derek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa kan foto ngaten iki soko harus ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah kok khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung kelerep terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas Inna Allah Ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yuhur. Alhamdulillah ini mau penak pun suwe. Ngerti keluarga nakal betul orang mati berarti jalan kesempatan taubat. Orang
Lalan ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis lalan wong ape mati kan bertakut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalken la ilaha illallah alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan ya pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham. Janjiane ade mengke kepanggih sing swarga atau balik mengke kepanggih nang swarga. Mau ketemu ora sesuai sementara itu. Wa amtorna summa damarna mongko nuling rusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone wis dirusak ahlakna sing rusak ingsun rumen kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alihi matoron ing udan. Tapi udan mriki hijaro tantek udan watu sing jumlah tilak kang bagian saka cara pengrusakan. Fasa mempelak banget apa matorun mungkirin apa udan wong kang dikai peringatan matorum te udane kaum Nabi Lut. Elek bang udan kok ngono. Udan salju repot apa udan napa? Waduh, wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ora iso ngelak wong musawamatan napa ana napa catetan. Jadi sedurunge ana bom pintar ku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran opo ana datane umur sekian nggih detail musawamah napa lha iki ana watu sing kesel bareng Abu Rihol ana sing maca Abu Rihol niku tiyang patukane Abra nggih patukane napa watune ana tulisane Abu Rihol jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawamatan nggih napa dikai napa tenger Tuareng pasukan Abraham sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratun. Abruhul wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora dijeblokno tugase kon jeblok. Dinteni ae. Kancane wis pensiun wis bar itu dinteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe dijeblok. Ya sakake. Mulane wis bar. Artinya saiki ana bom pintar, mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono apa? Wis ono lah gampangane. Ngene ngaji ben pengalaman sebenarnya. Aja keluyuran tok gak ngaji. Wa amtorna alaihim matar. Khijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak. Fasa amal nabi dari kala ayah maka nasaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal aziz wa inna tasawwur. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati.